Iki apa to? Podang kuning apa gubuk asmara to? Gubuk asmara. Lah napa jenengan mikir napa e? Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus mlayu kuwi. Iya. Oh, bayangke ngono kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Heeh. Ya. Na na na. Gubuk Asmara. Ah, karang lagune iki janjane nadane meh padha. Raup riyen. Apa? Raup. Raup dengkulmu mlocot kuwi. Ora kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan. Ha iya. Kaya kowe melek kok mangan. Genti saiki Mbak Tatin. Ya, ndak wektune selak ngoyak no. Ya. Ya. Sinden bodek. Heeh. Kok bodek? Bodek ling ngarani Elisa nek ngarani sinden bodek. Heeh. Budek kok. Iya. Ya, sinden berbobot iki no. Ya. Luwih saka 70 kilogram. Mboten ya. Pira? Mboten. Ora iki sing ngomong sapa, awak semono kok. Ora luwih saka 70 kuwi njur pira nek ora 70? Sedak 8. Ah, kurang 2 kilo. Heeh. Kurang 2 kilo wis 70. Heeh, wis bobote wis ora umum. Anake lagi siji awake wis njeblug semono. Ya dasare pawakane lemu kok. Hah? Pawakane lemu. Ya ora nek kuwi ya mergo kowe iki nek nyinden ming mangan wae. Ora ono enteke. Kuaci kok entek 4 wadah. Iya, nandur apa mangan? Ben ra ngantuk lho, Pak, ngantuk. Ha ben ra ngantuk ki ra ya piye nyatet apa notasi ngapalke cakepan apa ngono kok ya ming mangan wae. Sing jeneng wong nyinden, wong wiyoga ki wis patrape kaya wong tapa. Mula jenenge wiyoga. Wiye wis ngarani yoga ki tapa. Penabuh ki nek sikape ku ngadep gamelan ya wis meneng wae. Ora ngopo-ngopo, ngombe ya kena ning sithik, sruput terus udut. Udute dhelikke ora di udut nganggo pipa. Men weruh wong nonton. Iya. Wiyoga ki sipate kudu anteng. Lah engko nek kancane anteng kowe bingung. Lah iya ya sok ngono kuwi karangan. Iya. Nyewuhke ya. Heeh. Ayo nembang apa? Pamundutan wis telas. Ayo. Telas. Nembang apa? Kok serak to kowe? Napa? Nggih. Wah, wis. Nggih, Pak. Ya, nembang sing apik. Iya. Ngaturke para lenggah kene. Nggih. Gubuk Asmara? Hah? Gubuk. Ya, wis. Oh, nggih, Gubuk Asmara, Pak. Ya, Gubuk Asmara. Ha iya. Monggo, Gubuk Asmara. Ya. Wong wedok kok ming dilumahke ning Gubuk Asmara kok terima. Monggo tanpa bantal, tanpa kloso. Sapa ta iki? Gubuk Asmara kuwi lho. Cakepane kuwi tanpa bantal, tanpa kloso. Oh, nggih, encen. Iya. Ning napa nggih enten nggih, Pak? Ya ana. Okeh to. Okeh rumasane. Nggih ngagem bawa mboten? Nganggo kok apanane mun dadak takon ngagem bawa mboten to? Ku nek wektune silak entek jare. Ora isih dawa iki nek ngarep nggo gulung-gulunge sakarepmu. Iya, iya. Nyingkar nyingkur aku anggere pamundutan ra nganggo duit ngene iki malah tentrem no. Iya. Lah napa? Nek nganggo duit iki sindene engko anggere rampung terus ming do njaluki wae. Iya, wis ngene iki wis malah apik ngene. Mboten enten ta niki? Blas. Do kendel berarti nggih. Oh iya, ha iki ming entuk rokok 3. Iya. Wis engko tak keke sopirku. Heeh. Lelampahan kang uri. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mulane nek supaya aja gerok iki tekan nggone terus sare ngaso. Iya. Lah nggih, wau kula nggih langsung bubuk. Lah iya, lah ya ora papane nang nggon aula. Pancen aku sing njaluk kok. Oh, panitiane pancen sediane arep nyediani hotel ning aku wis pun mboten saged aula sing jembar mawon gelari kloso. Iya. Lah kenging napa? Ora kancaku nang hotel iki do ngisini-sini. Iya. Kok ngisini-sini? Wis ora sah wae ndak malah wirang. Iya. Endi sing metilke kran, endi sing napa nggih to? Wah, wis. Ha wong kran iki kudune nek metu banyune iki nengen kok ngiwa. Kuwi wis dipeksa. Tuak. Nah. Tobat ora? Iya. Sing gender iki po mungkin isinke meneh. Napa sing gender? Lah nek model saiki iki kloset iki ya. Kuwi ming linggo, terus nuwun sewu nek arep resik ming kari pejet. Crit ngono kuwi banyune munggah. Cut ngono kuwi pas. Pas. Ayo pas nggon kono kuwi. Dadi ora usah dadak bingung ming kari mejet tek wis resik dhewe. Ha kok mlayu. Oh. Lah ya kaget. Dipejet ngisor macrot ngono. Weh apa iki? Waduh ayo tekan dindi. Iya. Do ngisin-isin ki. Kurang do pengalaman ning do wegah takon kaya sok. Iya. Ning ora paham. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Nek jenengan apa? Aku ki wong pahaman kok dadi. Mosok to? Wadah ora. Iya. Ya aku wong dongan dadi wis rasa dadak werna-werna. Iya. Empun. Ya. Ngapa? Empun. Ya. Neno nano. Iki apa to? Podang kuning apa gubuk asmara to? Gubuk asmara. Lah napa jenengan mikir napa e? Ora mikir apa-apa, mikir kuwi mau lho muncrat munggah terus mlayu kuwi. Iya. Oh, bayangke ngono kuwi apa piye? Apa? Bayangke nek kena banyu kuwi. Heeh. Ya. Neno nano. Gubuk Asmara. Ah, karang lagune iki janjane nadane meh padha. Raup riyen. Apa? Raup. Raup dengkulmu mlocot kuwi. Ora kurang ajar to. Iya. Ya ben melek enten lho. Mangan. Ha iya. Kaya kowe melek kok mangan. Iya, ya ora apa-apa mula awake iso mblegak saya mblegak kuwi. Kuwi mburi tukul kuwi. Apa? Gegermu ora tukul loro. Tukul apa to? Ha kuwi atok demek kuwi. Ora apa-apa ya iki nggo variasi. Variasi ora. Daging kok. Nek maksudnya nek ndelok sing ngarep ra ketok ya ndelok sing mburi ngono lho. Ya kowe madhep rono aku tak sing mburi wae. Iya, sing mburi iso nek disetageni iso mentul-mentul daginge ya mak. Nyok kleru barang. Sing enong nyebai. Iya, mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen aku leren Ki mau kendangane cara Tulungagungan. Dadi kowe ya nek joget ya dipaske. Ndlentang tung de tung ndandelang ku nandeng tung dong tung tok tak tok tak. Oh iya. Ora ming megal-megol ora pas lho kendang. Niki mau pas mboten? Apa? Niki mau pas mboten? Aku ngrasake pas ora? Ya rada pas. Oh ayo wong kuwi tergantung kowe kok iso ngrasake pas ora. Ya, monggo. Enten panyuwunan lagu. Apa? Lali janjine. Oh, ayo kuwi tanggung jawabmu sing nampani dhuwit kowe kok. Lah kula ampun lho. Ya ora apa-apa engko pasrahke Ayu apa iki ya ana nawala iki lho. Teko meneh panitia pergelaran wayang kulit. Kula atas nama keluarga besar nyuwun gending sepindah pepeling. Oh iya, diaturake kaping kalih wohe ngaren. Oh iya. Ya. Titik lho ta. Kok sadis lah mun nyawang. Ora apa-apa. Lah iya kok ya. Nenone. Mangga. Catatan sajroning kuwi mau sing nampa ki mau sapa? Kula. Ayo wis engko ditembangke lali janjine. Iya. Kula melek. Lho, lah nek arep ora kowe ya kekno kancamu sapa? Tak teleh mriku. Ayo wis, berarti engko kuwi jatahe kancane. Iya. Ngene kene iki peraturanku sapa sing nyambut gawe ya kuwi sing entuk dit. Nggih. Saniki kula duduk. Ya duduk, duduk. Ya wis. Ya. Sing lali janjine ben Mbak Ayu. Ya, kuwi dite dikeke Mbak Ayu. Ya, pamundutan kok ngono. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Ah, matur sembah nuwun iki uga atur panuwun karo panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Rudi Wijonarko MSI. Oh, Bapak Sekda. Bapak Dr. Andes Tri Imam Prastiono MSI Kepala Disparbud Kota Blitar. Wahyudi, Bapak Wahyudi Dwi Budi WSE MM Kabid Kabudayaan, Bapak Dr. Andes Andreas Edison Kasih Seni Budaya, Bapak Ibnu Karir S Sarjana Sosial Kasih Jaramit Nitra, ya Bapak Said Novandi ST anggota DPRD Kota Blitar. Matur sembah nuwun rawuhipun ya Mak. Iya. Pokoke ya wis klungsu-klungsu yen melu duno gandeng di kersake utawa ditimbali sowan mrene ya wis sak bisa-bisa nggone awake dhewe ngaturake pasugatan. Ya pancen ya ngono. Heeh. Elisa, ayo Elisa Orkarus Alaso. Ya iki sing dikersake karo bapak-bapak. Heeh, ya. Ayo jumeneng. Iki ya wis ora tau matur nuwun karo aku. Oh, ngelali. Aku matur nuwun terus lho. Matur nuwun piye? Terus aku menyanyi ya matur nuwun diparingi ya matur nuwun terus aku. Terus nek nang panggung rak rung tau kowe matur nuwun karo aku. Lah apa tak puterke kasete live streaming. Aku matur nuwun lho kalau Pak Seno. Pak Seno matur nuwun, diparingi malih nggih matur nuwun. Kudune kowe iki merasa lho. Kowe iki kudune krasa. Biyen sadurunge kowe tak jak kuwi kowe arep dadi apa? Ayo. Napa nggih? Ora dong to kowe. Arep wis lulus S2 psikologi ning kilang-kilong arep ngopo iki? Nggih nggih. Untung kowe suaramu apik terus ya sayo mbangane nganggur tak jak wayangan nembang-nembang sak isamu engko mbok menawa iso dadi jalaran sandang panganmu. Oke, Pak. Nah, barang saiki wis sapa-sapa anggere ngundang aku mesti harus ada Mbak Elisa, harus ada Mbak Elisa. Nah, kuwi wis termasuk sesuatu sing tok capai kuwi kudu tok syukuri. Nggih, nggih niku nggih sebabe melu Pak Seno, nek ora Pak Seno ya ora iso kaya ngene. Dadi matur nuwun nggih Pak Seno. Ayo wis telat. Ampun kapok nggih ngejak kula nggih. Wis kapok wingi-wingi ya. Ya matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Elisa iki nok ya sing padha do ditakokke ya pancen ya kudu melu ya Mak. Iya. Cih, suwan kula mriki wonten Blitar, sowan malih kaping kalih nika nggih Pak Seno. Heeh, calon kaping 3 sesuk malam tahun baru eneng pendopo kabupaten nek ora kleru. Ya. Aduh, aku ra sida pulang kampung ya. Tetep mangkat rene. Siap. Calon kaping 4 mau ana sing nimbali supitan putrane ning dinane urung ditemtokke. Oh, dereng 2020. Heeh. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya, matur suwun karo para warga pepunden pinisepuh sing lenggah ning kene sing wis nampa awake dhewe. Nggih, matur sembah nuwun tebih-tebih wong ten mriki nggih kathah napa seniman-seniman kathah, budayawan nggih kathah ning nimbali nggih nimbali saking Jogja nggih Pak Seno. Dadose nggih kehormatan saged sowan mriki. Lah iya, ya pancen ngono kok ya. Iya. Nggih. Napa, Pak? Wilujeng panggih ki sehat sak rombongan pumpung tindak ploso kerep Blitar kula Pak Sutanto alamat Lesehan ayam goreng Srikandi Blitar nyuwun gending sesideman anggitanipun piyantun Blitar. Pepunden ya panjenenganipun Bapak Sukron Suwondo anggitanipun nggih mangke badhe kula aturaken ya alon-alon ya Mak. Iya pokoke anggere rata wae ya. Ya kowe arep ngaturke apa? Nggih napa pamundutan sesuai pamundutan. Heh? Sesuai pamundutan. Sesuai kok mikmu cilik Pak. Sesuai cek-cek A, sesuai pamundutan. Oh, biasane nek bengok-bengok serone ra jamak-jamak kok. Lah iki anu aku mendengar gemah suaraku balik. A. A. Lah balik-balik lho, Pak. Heeh, desa cah ndesit ya. Ming krungu gemah suarae kok gumun. Ya gumun. Oh, omahmu nang Sulawesi kono mbiyen kiwa gunung, kidul gunung. Nek bengok ming oh. Terus kewane do teko. Kaya Tarsan wae. Ayo Mbak Elisa, ngaturke iki ana sing nyuwun apa jenenge iki? Sesideman ya kena. Ya. Piye mau Mbak Diva cilik semono suarane wis ngedap-edap. Luar biasa nggih, Pak. Masih kecil tapi bisa nyanyi, nembang, kathah tiang si alit-alit. Anakmu lo mancing wae ra iso nembang. Mbok diajari, Pak. Mbok wangun lho anak dalang. Ning nek anakku jajal iso lho anakku kowe tengok ning kono tak kon ngepaske bathukmu pancine iso. Nyepelekke jajal apa piye? Bakate mancing ya ya ora apa-apa. Ah sembuh kae tiru sapa. Sing marai mbiyen pas kae bojoku metengke anakku kuwi aku mancinge ora edan-edanan kok ora leren. Ya jaman semono ya urung patiya gayeng ngene iki. Ayo ben bengi ming moncang-mancing sapa segara sapa kali. Iya. Malah saiki dadi bareng tak akon mayang kok malah ming gayane R. Ya durung sesa ana wayahe. Ya ya muga-muga. Teruske bapake muga-muga. Amin. Ya wis ben mulane nek ana bocah cilik ngono kuwi tenan kaya arep tak kukup-kukup wae rasane sa. Nggih. Ya gawa bali. Piye? Digawa bali. Yen aku ngukup kowe wis seneng lho asline. Ning terus kok saya suwe nang omahku saya ngrekasake. Ya kuwi kan dadi tanggungan, jenenge ngukup wong ya kudu makani. Makani omong sego karo kerupuk karo kecap. Ayo angin to. Wong ki prihatin sik. Ya, so nek wis mukti kuwi mangane sing enak-enak, perkara urung mukti ki mangane sego sing sego kecap tok sik ra apa-apa. Ya. Ayo sesideman diaturake. Tembange iki karyane penyanyi pepundenku Pak Haji Sukron Suwondo. Iya. Wiwitane anderek sang pake. Nek nembang pas to ilate. Heeh. Nek ora nembang ya kepiye, Pak? Aku nganti susah kok no. Iya. Tur nek omong iki tanpa nganggo tedheng aling-aling tur marai isin. Iya. Mau teko dek ning nggone tarup ngono ya bareng aku le mlaku ngono ya. Selangle, Pak. Iya, mongko urung disuguh apa-apa. Wah. Aku mau jujur apa anane blakotang. Blak apa? Blakotang. Apa? Terus terang. Terus terang. Nek cara Jawa blakotang terus terang. Terus terang. Aku yo mau kowe dinehi suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinehi kok ning ngene Pak Seno. Suguhane iki cara makeman cara kolonial jaman Oh iki. Heeh, iki Deng, ikine ikine. Ha, iki iki. Iki to, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Pak jenenge? Apa? Truk bintul. Truk kerok bintol. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho ki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk truk bintul. Iya. Turuk bintul. Ah. Turuk bintul. Enak mau aku jajal. Iya. Aku kaget sing mau. Monggo padahal truk bintul. Aduh aku. Ta jenenge monggo sing ngendika Piyai Putri lho. Tenan. Aku emangnya kenapa nek dhek ngendika ki ya ora guyu, aku guyu malah lho kok gumujeng, Pak. Mboten napa-napa aku ya ngono. Nek niki teng mriki niki jaman biyen, jaman Londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Truk bintul. Enak papi, aku montet loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh, iya. Yo. Bagus kang olah budaya Neno sowan menyang kutha gedhe. Ki arep S2 psikologi kan nek etungan marai bongko iki mah. Ha, etungan yo pinter kok. Setunggal nek Jawa. Ayo. Ayo iki. Tekan 30 wae wis wis. Setunggal. Kelih. Kelih. Ko. Terus sekawan gangsal. Gangsal nem, nem pitu. Heeh. 8 9 sedoso. Sedoso setunggal. Sedoso setunggal dengkulmu melocot. 11. Selewas. 11 kok selewas. Selewas. Heeh. 12. 12. 12. Terus 13. 13. 13. Kawan. 14. 14. Kawane welas. Terus 5 welas. Terus 6 heeh. 17. Ben mengke wae rasane. 18, 19, 12. Kalih dasa ya kalih dasa tok. Kalih dasa. Kalih dasa siji setunggal ya. Kalih dasa setunggal, kalih dasa kalih, kalih dasa tiga, kalih dasa papat, sekawan, kalih dasa lima. Kalih dasa lima. Heeh. Bener. Heeh, wis terus tekan 30. Kalih dasa enem, kalih dasa pitu, kalih dasa 28. Likure dorong. Likure ning endi ya, Mas? Ah wis sadar lagi sadar. Kalih dasa terus selikur kalih likur. Dasa. Selikur dasa. Selikur kalih likur. Selikur kalih likur. Tiga likur. Tiga likur, kawan likur, lima likur. Selawe. Selawe likur. Selawe tok. Selawe tok. Selawe tok. 6 lawe tok. 6 lawe tok, 7 lawe tok. 8 lawe tok, 9 lawe tok, 3 dasa tok. Kok ngono kok S2. S2 kok bosok yang iya, hitungan karang nek model kono angel ya, Mak. Mulane aku ngajari nganti mumet dhewe kono. Iya. Ya ora ajek e soale, Pak. Basa Jawa iki angele ngono kuwi. Mula aja ngremehke basa Jawa. Basa Jawa itu bahasa terkaya di seluruh dunia. Paling sugih dhewe. Paling sugih. Piro duwite? Hah? Duwite piro? Paling sugih tegese kosakatanya paling banyak. Oh, ora perkara kosakata paling banyak. Ora perkara sugihe. Ya. Nek tiba iki nek basa Indonesiane ping jatuh tok. Nek nek Jawa ana krungkep, gegeblak, ndelosor, kelumah. Ya akeh banget to. Krungkep iki apa? Krungkep iki lek tiba ngene iki krungkep. Oh, krungkep ngono. Gegeblak iki ngene iki. Ndelosor iki ngene iki. Delosor. Kelumah iki ngene. Lho, werna-werna madang kuwi pirang-pirang. Iya. Madang akeh. Hah? Madang akeh. Oke. Dahar. Oh iya dahar reti, dahar. Mangan. Nedo. Apa? Nedo. Nerdo. Nedo mangan. Gaglak. Apa? Gaglak. Ah. Gaglak. Nguntal. Nguntal. Oh. Cagak. Gayuh lintang. Ah. Kuwi nek kanggone piyai sepuh, nek kowe ketemu karo wong tuwa langsung tok anu nek ketemu cah cilik kowe muni ayo Dik gek dahar. Oh nggih Dik dahar. Nah, nek karo wong sing sepuh monggo Pak kula aturi gaglak. Pak Seno gaglak. Pun gaglak dereng Pak Seno? Wau sampun gaglak dereng. Kula wau sampun dahar. Wis wis wis. Pak Seno gaglak dereng. Wis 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 gaglak wis. Oh sampun gaglak. Malah keneng dhewe aku. Iya. Teruske. Ben salah sorry ya Pak Paleni. Bendera terus kayung yon selendang kuning kang sangking bukir swara kurang pramana ning wasis agung rom angung rom marang angung rom Marang bendara nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus terus tresno sesideman. Ya. Becik monggo luwih becik patenono timbang pepisahan. Liwat kincang liwat kincang ing alismu wasahang landang ae ae oe ae o. Mongko kowe bocah kuno, nadyan bocah kuno, ketuwungan nrimo. Jiwa ragaku tak kurang kehormatan mangkrong rubuh ngadepi Ya, tibake dangdute ya Mak. Iya, monggo ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke pasar isine kowe uga apa wae nadyan sesidem. Liwat kincange alisku lawas hang landang rasane Nadyanmu sening serius waku aku isih mampu ngladeni Monggo kowe Nadyan bocah gunung. Jiwa ragaku kanggo kehormatan mantra ngarepi urip ana kutha gedhe Sampun katuraken Pak Seno. Sesi deman. Sesi deman. Sasi deman. Sesi deman. Ijik. Napa melih dawuhipun? Aku rumangsaku kok malah judeg to suwe-suwe. Sodet. Oh ki nek omong ki ora iso alus, ora iso sopan. Napa dawuhipun? Lho wis sopan, lho wis tak basa, wis nganggo basa ya. Heeh. Dawuh Ya. menapa? Ora apa-apa mengko meneh. Ya ning iki kancane ya ben anu gentenan. Ya mergo oh iki mau ora ana tulisane kok sa. Oh mboten wonten. Iki berarti pancen saweran nggo kowe. Niki nggo kula. Heeh. Nggih Pak Seno mboten. Ora aku. Oh, nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Seno. Pak Seno Ya. itu emang baik hati, udah ganteng, duh. Suka mengayomi, gemar menabung. Lengkap sudah. Mana minta alem wis ora ana undakane sa. Iya.